Kanjeng Nabi Adam lan Siti Kawar. Hormati dipun kepanyun ingkang setelah mugi kesra kersa para selamat lan kawit dengan dimutus sakar. Dewata sakwarga grahat jagat hormat mateng. Bapak Ibu ingkang paring sandang lan pedha rinten bandalu. Nggih. Hormati dipun kepanyun ingkang setelah mugi kesra kersa para selamat lan kawit dengan dimutus sakar. Nggih. Kyai Sungging Kara ingkang ndhawuhaken kaki puruh Nyai Satok nggih Kyai Jati. Nggih. Hormati kayun ajeng gesrah mugi gesrah kersa para selamat lan kawijinan Nggih. Hormat dateng sang klolo sak mlebete bumi pojok lan sanjane pojok. Nggih. Hormati kayun gesrah mugi gesrah kersa para selamat lan kawijinan Nggih. Nggih. Hormati kayun kadang gesrah mugi gesrah kersa para selamat lan kawijinan Nggih. dinten kemis kliwon menika ya terkait anggenipun ndhawuhaken Kyai Jati. Nggih. Ingkang ndhawuhaken nggih slamet ingkang dipun ndhawuhaken slamet sak koncar-caripun sedaya. Nggih. Slamet wilujeng serinten dalunipun sak ngajeng sak painipun. Nggih. Dewata sak warga gerakan jagat kahormat dateng leluhur cikal bakal ingkang bakali dusun pojok iki. Nggih. Hormati dipun cekai mugi gesrah nebihaken ponco boyo nyelakaken gemaduk hampilang saripun pados sandang rezeki wonten ngalam taun iki. Nggih. Pinaringan ayem tentrem sakniki ngantos jengking-jengking. Dewata sak warga gerakan jagat kasanan para nabi, para wali, para mukmin, para biyasa sedaya. Nggih. Angsal pangestu derek sami ngasaken. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ala sayyidina wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin. Amin. Hamdan lima wa yuqim majza. Amin. Hamdu kama yantafi jalali wasika amin. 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 Siapa sing ngerong sarapan, Kang? Ya, Ndang. Rani, Koslan, Habib, wong telu kan yang catetanku. Ndang, karo Mbak Lurah. Mbak Lurah iki sarapan kae, tae. Jadah gedang rangginan dari rencak